katresnane Burini karo seniman nganti kaya mengkono. Mila kula mewakili rencang-rencang para seniman ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Burini kalian Pak Hendar mugi-mugi menika dados amal kesaenan panjenengan sak keluarga. Iya. Pancen kaya mengkono sing kepareng rawuh akeh ya, Mbak. Aku ora ngira lho, Nduk. Yen ning Laladan Solo Raya iki biasane yen wayangan sing mirsani ora akeh. Ya. Kursi 50 wae sing diisi mung 3. Ha iya. 3 wae siji bisu, sitok gendeng, sitok edan. Ning saiki akeh banget para sutresna Bapak Ibu adik-adik, mbak yu sing kepareng rawuh, ini menjadi bukti nyata dan konkret bahwa warga masyarakat Kedung Gudel, Kepoh, Kecamatan Sambi adalah pelestari budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Ya. Bu Setiorini, ya gandeng asmane Bu Setiorini yo ngaturake lelagon Setya Tuhu. Setya Tuhu. Kula nyuwun dawanipun dumateng Roko Mas Muhammad Taslim Al-Had. Men bawa dandang gula Sidoasih mengko Setya Tuhu jajal ngicipi nggih pemanasan anak wedok Niken Salindri. Wis sehat wis bar dicokot Joko. Bar dicokot apa, Nduk? Nyamuk. Nanti wingi tak telepon ki opnam ning rumah sakit diimpus. Ha iya. Bar tak dongakne kok kene iki demit randulit setan radoyan waras awit saka kersane Gusti. Alhamdulillah malah semaput. Nggih. Monggo Roko Mas Taslim. Pamintaku Nimas Sidoasih atot runtut tansah reruntungan ing sarina sawangine menika Burini ingkang kepareng mirsani pahargyan ingkang panjenengan gelar mboten namung ingkang rawuh wonten ing lokasi ning ugi kathah ingkang kepareng monitor wonten ing streaming Kuntadi Channel menawi kula tingali mongko bodo-bodo penonton serentak pasang mata adalah 3.000 orang. Iya. Wong 3.000 sak donya kuwi, Nduk. Iya, ngono kuwi. Monggo, Mas. Kratan kingkang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sita kasih nano pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas anetepi wajib sito asih matur sembah
nuwun Mas Taslim.